dipun lenggah wonten ing pecerabakan Kundalini sinuwun. Wis ora kurang prayoga. Ora takon ing pertapan Kendali Soto. Dina samengko iki Kakang Mayangkara. Yayi Mas katuran karaharjan. Iya, Kakang Anoman. Slamet sowan ku ngaturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara. Kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaring dene jengandika sinuwun Prabing Mandura. Kepareng rawuh wonten ing Kendali Soto. Upami ingkang abdipun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe swala. Upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji. Kepareng amba barang ingkang sejati dhateng abdipun Anoman. Kakang Anoman wonten timbalan. Marata coba tak takoni. Wangsul ana ingkang mertitis. Nggih, paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa? Nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padhang. Sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki. Wis beda jaman. Ewadene Kakang Anoman isapi naringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman. Kewajibaning Kakang Anoman kuwi apa? Kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadhawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya. Ngantos samangke kula suwita dhateng negaring Ndarawati. Suwita dhateng sinuwun Prabing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Netepi dhateng sesanggemaning ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman. Kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Krajeng Ndarawati teka Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Krajeng Dwaraka. Nyuwun mapunten. Jengandika anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Krajeng Ndarawati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa? Kakang Mayangkara. Dadi wruhanamu. Yen to wis ana sak candra itung klungganing Gondher samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Krajeng Ndarawati. Mongko ora ana baban kemangandha ingkang sepindhe banun kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Ndarawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Ndarawati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantu karya. Kalebu ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimbuna supaya anggulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindakake gagar wigar tenantu karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara. Yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Ndarawati lah kok teka Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan jengkul. Tanggung jawabmu menyang endi, Kakang Anoman? Sikron teteng gayung akasa risori sikrori sang Ramandaya Pati. Ana yaksa gunjang romarane katak sini. Iladal. Menapa estu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak lumrih atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula Kang saka kuwi, yen to dina samangke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndarawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra Ndarawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu minangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Menawi sak mangke boten pinanggih wonten ing jagat lan ana kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging lang prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa duwe nindakake suwiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes.
Ora sandadak kokean gunung tanpa guna ya budal dina iki mudhun saka Kendari Soto. Ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna? Monggo kula dherekaken sinuwun mandura.